Lemben iki kula ningali jangkrik upeng Mas. Hey! Pimpinan Bapak Sukan Durando. Yeah. Monggo Bapak. Monggo Mas Kuswanto sini saya. Yeah, yeah, yeah. Yo, hey, hey. Dino minggu sing tak tunggu, kowe ngajak. Eh, hey, bo tunggu pena. Selamat datang, Mas Ku. Pengawan Solo Pak SMS Rambasih minta telepon Pak E, bobo tumpuk pek Tani Bapak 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 Ciwal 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 Balik janji nyatane alesane pangkal ate sampun sing ora gelem monggo Mas Gembos kadung dandan kowe ora tau hae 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 monggo Bapak hae kae Mas Kuswanto dicetaki janjane kowe nang ati yen tanemu saya nyubian Jiwa, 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 jiwa.
tak ngerti wakne bobok tumpuk co berbintang. Oh, berbintang. Kelang-kelang. Le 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 ha. Ya. He a, he a, he a. Ha eh bo bo bo. Thank you.
desa wiji nadyan apa tak lakoni ae parani sing njaluk lagu sapa iki sing njaluk lagu sapa parani heeh sapa pak sapa iya iya Kuswanto, Ibu Rahayu. Ibu Rahayu, gimana? Profesor. Profesor Dr. Andes Kuswanto. Ya. Ayo, gimana Bapak? Engko dibablas keneng Tetes sing tresno. Oh iya. Janur kuning langkung-langkung sapa wong sing ora kadang uyu Terima kasih.
Tresno. Iya. Panyunane Pak Profesor. Pak Profesor. Selamat sore ya, Pak Profesor. Weh, dadah-dadah dong Pak, mau masuk TV loh Pak. Masuk kabel TV loh Pak. Nanti lihat di YouTube. Nanti lihat di YouTube-nya. Emang muat ya masuk TV? Cerah foto. Jakarta. Iya. Nanti dikasih kembang rawe. Oh iya, boleh. Tresno iki ora mesti. Waton kue rambang di hati, aku ngomong deh, aku ha, ha,
Ojo Grande. Ayo Pak Bagas. Kowe pancen ayo tenang, ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspada no prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Tobat kowe wanita keparang. Ora ngerti yen Bandung lanang jagat. Putra ratu baking Raden Camarmoyo. Aku duwe aji sakti Bandawasa. Roro Jonggrang manuta sun pundhut karwa. Hei bobot tumbuh jan kene kancane siji. Hei ya satu lagi bro. Yo jungrang panyuwunmu tak turuti. Wasih ae hea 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 hea. Roro Jonggrang kowe pancen ayu tenan. Ora mokal yen aku nandang kasmaran. Waspadakno prajuritmu kalah perang. Mula kowe dadi wanita boyongan. Sing
lo ha ho ha Profesor. Spesial buat Pak Sarjono. Ayo Pak D, kita joget lagi dong. Bersama campur sari jange Ubo. Mbak Ayu, padu tindak bunti Pati ngaren, tindak wayoran numpak taksi Dewean, opo ora wedi Timbang nganggur, aku lo galam ngajani Hey, hey. Nenek sama remas,
spesial buat Pak Wandi. Oh iya. Monggo Pak Wandi. Yo yo yo. Anda undi Mbak Ayu pada tindak pundi? Kadengaren tindak wae ora numpak taksi. Apa ora wedi timbang anggur pas sopir gelem ngancani besar Boyolali yang hadir. Yeah. Ya, hari ini ada acara
sekaligus arisan pagar Lego gitu. Oh iya, arisan, ya. Keluarga besar IKKG. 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 Nah, hae ngono ki Pak Wandi ora sambok kandhani wis ngerti, Dik. Heeh. Wis ngerti. Wis apal ujug-ujug mak telotok kok, Dik. Oh,
Aji kok, aji kondur, nopo pun duki wawau. Diri akan segera tindak, heha, heha. Esau nanggap. Esau awan nengok, pak, orang ngerasaan, pak. Jaluk sanggup disik. Luyuran, anggol lagi. Juragan tong seng anggon kunggolai burung nyawer loh orang kerasa monggo Pak Joko dan Pak Nur nanti bengi manit-manit nanti rio kang nyaman ayo Pak Joko karo Pak Nur jangan muduk ini munggah joget ora sah isin he a he a ayo Pak Nuryanto dua Pak Nur dan juga Mas Joko joget sleret dijak mido tak sawang podo manis e ibu bunga yen lakon dadi asik. Bobot tumpuk jodeng andudut ati keperangan murah mandung atiku asik tangan di atas semua bro atas renang ini sonrikan pulut tepeto asik he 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 he. Gedang. Yen lewat aku ngene. He a, he a, he a.
kupuk asmoro biyen kae anggo antuk tresno yo ya ya yo tanpa bantal tanpa kloso botapote ketaman asmoro yo saiki gandeng nganggo hake arisan dhisik. Oh, arisan. Iya, oh gitu. Masuk oleh arisan. Ayo lanjut belum habis. Catetan sak jerone ati. Datan lunten saya marah ati. Sudah, terima kasih. Endingnya luar biasa.